Halo cewek gaul tenggor. Tenggor kayune jati Mbak Eni bareng ketenggor nglarake ati atine sapa lho Mbak atiku dhewe lho Mas eman bayeme diriyo riyo sapa ledek imah sayang ngelombak kelingan yang disayang ledek imah
cedak enak. Saya kelingan Tengger wetone rembang lodek merengke tengger sayang sayang ro sapa lodek ayo karo Mas Jelang lomba eni mong trimo nonton tengger kayone mloro mek barang katengger keloro lara kena apa lembe tinggal liya ledek aduh sakit ya Mas cempaluk pentile asem yen wis ngebetok atine Ngono kan ngger bareng ngono terus tangane sindire ngene. Gua ada sampur. Wale masamu kaya film Cina. Malah dadi. kaya Ya ora